apa? Apa nih? Oh, phantom. Ah, teneng-teneng. Gimana? Emang bisa teneng-teneng? Gimana caranya? Emang bisa teneng-teneng? Tekan apa teneng-teneng? Oh iya. Teneng-neneng, teneng-neneng. Teneng-neneng, teneng-neneng. Udah mulai. Udah mulai. Udah. Udah weh. Ih, cepet banget. Asik. Eh, aku mau teneneng lagi dong. Aku mau teneneng. Tadi siapa yang ngasih teneneng? Teneneng, teneneng. Mana teneneng? Eh, kamu. Eh, thank you. Eh. Ih, aku tuh lagi menikmati teneneng, tahu? Aku tuh lagi menikmati teneneng. Oh ya, oke. Ah, ini gimana? Ui, aku ngapain sih? Oh isi. Mau kemana kita? Try not to die. Kaget. Ah! Dasar em.